Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Selasa Pon 11 Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer adum weweh. Para adiyuswa, lumantar adum weweh dhateng sesami, boten namung bab lumo lan raos kawigatosan, nanging ugi bab sesambetan kalian sesami. Malah keporo kita saged sinau kados pundi kekiranganipun tiang sanes lan kita kautus minangka palanging berkah. Kados dene ingkang dipun ngendikaaken dening Gusti, Nabi Elia manggihi rondo ing Sarfat sak perlu nampeni roti. Wiwitanipun rondo kasebat kawratan adum weweh dhateng Elia, awit piyambakipun namung gadhahi setunggal roti kemawon. Rondo Sarfat kepingin nedha roti ingkang pungkasan kalian larinipun saderengipun pecah awit kapiran. Piyambakipun ajri adum weweh kalian Elia, awit piyambakipun boten ngraosaken roti kasebat kalian larinipun. Nabi Elia mberek sampun ngantos ajri lan kuwatos ing bab gesang, awit Gusti piyambak ingkang nyekapi. Setunggal para raja 17 ayat 13 ngendika, nanging pangandikani Nabi Elia, kowe aja kuwatir, mulya nglakonana apa kang wus kok kandhakake mau. Nanging sadurunge aku olahno roti dhisik, kang cilik bunder siji saka iku tumuli gawanen mrene. Sawise mangkono banjur olao kanggo kowe lan anakmu. Miturut Elia, pangreksanipun Gusti nglangkungi pangertosanipun manungsa. Para adiyuswa, ajri lan kuwatos badhe kekirangan ingkang kita gadahi ngaling-ngalingi pamawas kita dhateng berkahipun Gusti. Sumangga kita ngrumaosi bilih lumantar berkahipun Gusti tansah nyekapi kabetanipun gesang kita. Milanipun sampun ngantos ajrih badhe kekirangan, kita tetepo adum weweh kangge sesami. Imut lumantar adum weweh kita maringi gesang kangge sesami. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amri kawula tansah adum weweh dhateng sesami. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring pitulung. Mirunggan kala pasrahaken sederek kawula ing Kikaji Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka kemawon ingkang badhe maringi kegiatan lan bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing Kikaji Kabluk ingkang nembe nandhang sakit. Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyati, Ibu Supangasih Kasmari, sederek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Yosua Jimmy Pinangsang, Bapak Triyoso Lare Siena putranipun Bapak Viko, lan kawula pitados sedayanipun menika paduka kemawon ingkang badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken kawudanipun sedherek kawula Rini Subekti, putranipun Ibu Partini Martono ing Kikaji Pugeran. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung amri sederek Rini Subekti inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sederek kawula ing Kikaji Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Ibu Susmi, Ibu Iksan ingkang dasa mangkin nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ingkang wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno lan ugi Bapak Joko Umboro. Kawudanipun sedherek kawula ing GKJ Antepi ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini,
Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sederek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sederek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sederek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangkin nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemasrek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Saestu kula ngraosaken awrat ing omongan ing awit paduka nulungi dan awrat beperpisahan dan Gusti kawula nyuwun ngapura sinujaken sedosa. Bagaimana kula